Sopo iki? Idolane arek-arek. Flower. Was. Asaru Parabanyo. Asaru Parabanyo. Para padira tidak ratu jaleng saregi. Ratu jaleng saregi sak wadya balane. Ingkang sami kersopan jaleng salah cerdas reginos. Semboten saking mantra kadya ratu. Power. Was. Iya. Lampeng para sinatron wedha saking Kadipaten Lodaya Lampeng Kasaru Prasanyoto Prabu Jaleng Saregi. Menika kawujud jaleng gambar tumuju wonten ing Kadipaten Alun-alun Sawanagari. Lampeng para jaleng gambar menika ngabadha bagong prajurit kuda saking Batarangan kawutus sabutanipun Prabu Wana Sewadana. Mereka tansah tumut panggabra dalu-dalu condro krana kang jejuluk Dewi Sangga Langit.